langenira sang nar pati lampah hira alon bijil Badaya yuwarna nira
Yuang suksma mangadi linuwih muga paring pepayung mring panjenenganing sun satemah ambabar pepadang marang jagat ngamarta kadangipun kakang adiku wong gagah adiku wong santosa Bimasena barep kakangmu ana dawuh apa Mara gage diprayogakake anggonmu padha lenggah yodi pangrasa ora kurang prayoga anggonku sowan ora liwat bahasaku wae tampanana barep kakangku iya tak tampa gawe bombonge rasa kembar Yayi Nakula apa dene Yayi Sadewa padha diprayogakake anggonmu sowan yodi kawula nuwun inggih Koko Prabu pangraos boten kirang sekecok anggen kula ngabiyantara sungkem pangabekti kula mawantu-wantu mugi kunjuk sahandhap pepada paduka njeng Koko Prabu Puntadewa semanten ugi kula pun Sadewa sembah bekti kula mugi kunjuk duh Koko Prabu iya cah loro wis padha ndak tampa sakwuse jeneng sira kadang-kadangku para Pandhawa padha satata lenggah ana ing Pendhapa Agung negara Ngamarta yektine wis golong geleng gilik kang dadi gegayuhan sarta panggantaning para Pandhawa anggone bakal memayu hayuning jagat Ngamarta kejaba saka kuwi Yayi walien rasamu kabeh ndadekno sumurupmu Puntadewa sakadang para Pandhawa mono perangane titah ingkang tansah gandrung kelawan kerukunan para Pandhawa wiwit biyen nganti saiki gandrung kelawan tembung katentreman merga apa merga mungguhe Puntadewa ora ana gaman kang ampuh kejaba mung gaman kerukunan tuladhane contone para kusuma bangsa rumuhun senadyan mung kanthi gaman pring ingkang den lincipi nanging lamun ta nunggal niat tunggal tekad kang sarta tunggal kiblat yekti ing kono bakal awoh marang kamardikan lan kasantosan kejaba saka kuwi Yayi pun kakang uga wis mangesti lan nindakake apa kang dadi dawuhing Rasuling Gusti ingkang pungkasan ingkang wose negara bakale tentrem negara bakale ayem lamun to bisa mawujud 5 perkara ya kuwi ing antarane siji ilmuning para brahmana resi kiai lan ulama kang den amalake tegese kawruh babakan kautaman kanggo srana hayuning sagung dumadi dene ndungkap angka 2 negara bakal ayem negara bakal tentrem lamun mawujud adile para pejabating praja awit keadilaning para pimpinan ingkang bakal nggawa katentremane para kawula dasih dene ndungkap kang angka 3 negara bakal ayem lan tentrem lamun mawujud sinurung pangibadahe para kawula anggone tigen mugen pangideping cipta pasrah sumarah marang purbaning Hyang Manon angka 4 negara bakale ayem kang sarta tentrem
lamun kasurung patuhe para sentana lan para kawula marang paugraning agama lan pranatan hukum negara kang wis gumathuk. Dene ingkang pungkasan, negara bakale ayem, negara bakale tentrem lamun to disumbang dongane para fakir miskin. Lah saka pangrasaning Puntadewa Yayi, bab sing ndak andharake kabeh ana ngarep pus ndak tindakake kanthi bener becik. Nanging ya gene Yayi, nanging ya gene pacoban ingkang animbrung negara Ngamarta ora mendha nanging malah sangsaya andadra. Siang pantaraning ratri pacoban silih gumanti yen miturut gagasane Yayi Werkudara pun kakang iki kudu kepiye Wejasena. Siang pantara ratri amung cipta pukulun tanulyan kaeksi mila katur kang cunda Rama dewaning sun aku dhewe ya rumangsa bingung. Werkudara melu prihatin yen gagas kahanane negara Ngamarta mbarep kakangku. Durung maneh kahanan negara Ngamarta kang kebak ing Ruhara. Kahanan negara Ngamarta kang kebak ing bebendu, kebak ing bencana. Gunung jebluk mahanani panangising para kawula dasih. Banjir bandang glandang nyawani wong pirang-pirang. Lindu prakempa mahanani lange nyawa. Ora mung kuwi. Ora mung kuwi. Sapirangan cilik ingkang dumadi saka para nom-noman wis tetel sing dadi tata kramane. Ora gelem ngajeni marang pangarsa praja para pejabating negara ketitik. Ora wigih arerenga lamun ta ratu mutusake apa wae ora cocok karo kekarepane. Banjur para kawula nindakake unjuk rasa saben dina wis budaya ana kutha gara-negara Ngamarta. Kamangka kalamun dumadi unjuk rasa ora wurunga sing dadaki ya mung Werkudara merga aku dadi manggalaning senopati. Gelem ora gelem Werkudara dibenturake karo kawula dasih. Mongko nyatane kewajibane Werkudara kuwi ngayomi mring para kawula ning ya gene malah bengkerengan dhewe karo para kawulane. Nanging yen Werkudara mung meneng wae, ora gelem ngreksa kayuwananing negara, ora ngreksa marang kawibawane ratu, tegese aku dadi senopati kang ora bisa netepi marang kewajiban.
Nanging yen aku kon rejang lan nyiksa marang para kawula kang padha unjuk rasa lire kabeh mau cengkah kelawan batinku maknane uripe Werkudara malih ora kanggo ngayomi para kawula nanging malah kanggo ngidak marang para kawula dasih yen ana lakon kang kaya mangkene iki njur kepiye aku ndok kon sabar ngadepi para kawula dasih nanging nyatane wong sabar kabeh ana watese yen tembunge para kawula sing bengak-bengok tansah nyacat marang pamarentah negara Ngamarta babar pisan ora tak gagas ning yen tumindake wis milar saka pernatan ngrusak wewangunan ngobong papan sing dadi kebutuhaning para bebrayan agung mongko ora mung awan ning kepara nganti tengah wengi liyane padha netepi pangibadah parandene anane mung bandem-bandeman aku dadi prajurit yen kaya mangkene iki matiku ora mergo mati ana madyaning palagan nanging matine Werkudara ya merga saka bingunging rasaku gagas negaraku sing kaya mangkene kahanane mbarep kakangku permara reh mangoso omyo ngambrengeng kadhe karonaning kaswasih ring marga Hamalatgung ore sang kanda mastrat maca leng-leng lalu manguk ladi Surya mangrangsang wayah Surya mangrangsang wayah Umya samara wayahanto kawula nuwun sewu Doko Prabu kalilan ingkang rayi kula pun nakula nderek munjuk atur iya Yayi nakula mara coba matura kang kanthi trawaca Doko Prabu malah kahanan ingkang kagelar ing negari Ngamarta menika mujudaken tandha-tandha bilih Gusti ingkang Maha Kuwasa menika tresna dhateng para warga ing negari Ngamarta awit menapa awit caranipun pangeran ngresnani dhateng umatipun niku boten kok malah para warga gong ing Ngamarta menika dipun paringi kabagyan lan kamulyan nanging malah rinten pantaraning dalu tansah pinaringan wujudipun pacoban mongko tumrapipun para sentana praja menika anggadhahi tanggung jawab ingkang boten enteng tumrap katentremaning para kawula dasih nanging kula pitados nanging nakula percaya menawi Pandhawa tansah tetunggalan nyawiji gumolong ingkang dados tekadipun ora mung mikolehake diri pribadi ning darmaning urip namung kagem kasramakaken dumateng para kawula dasih tartamtu pangeran badhe ngayomi dumateng kawontenanipun para warga gong ing negari Ngamarta mliginipun kahananipun para Pandhawa Doko Prabu nakula nanging kahanan ingkang kisruh suwasana ingkang giduh kaya mangkene kok ya barengi kadangmu panengah Pandhawa kasatriyan Madukara Si Arjuna wis lunga pirang-pirang wulan tanpa ana kabare kamangka si Janaka kuwi Pandhawa ingkang angka 3 kang dadi simbole rasa manunggal lan tetunggalan
Ya mung si Janaka kang pinter ngrukunake para bebrayan nunggal cipta, nunggal sedya, nunggal negara kanthi lambaran ya kuwi budayane. Ibarate wong mlaku sikilku wis ilang sisih. Lamun to Janaka murca tanpa ana kabare kaya mangkene iki Yayi. Leng-lenging driya mangu-mangu mangun gong kanduhan rimang lir-lena tanpa kahanin ing lir-lena tanpa kanin ong yen tantu lusa yen tantu lusa mengko sang Dyahutama Lagya eca kang nedeng wawan pangandikan kasaru geger ing Jawi ana sawijining brahmana kang anyar katon betrek-betrek minggah wonten ing Stinggil negari Ngamarta. Prabanira sang brahmana gawe cingak ingkang samya mulat. Lagi cawawan sabda ora kang sumewa gegering pananggilan kata samyana arko wonten dirata maka ong ong Pandita karya wangsit pindha kumbang ajabing tawang susuh ngengin ngendi nggone
sejarah kang puspitorum asiliring samirana mri sekar kadung ko ngas gandhanyo maweh raras rehenaning driya amit pasang kalimantabik pisawananku sinabeta ing ila duni dumawaing tawang towang aja ndadekake runti ing penggalihmu aku kang sowan ana pendopo agung negara Ngamarta kene sinuwun iya panemban anggonmu prapta yekti mahanani padanging rasa anggonku tansah kegubel ing rasa sungkawa prasasat lumaku ing wanci pangklong kepapak ing obor sewu marga dayane para brahmana ingkang rina wengine tansah puji adikir mantra rahayu yekti bakal anjurung Ngamarta tumuju ing karahayon nora liwat diprayogakake anggonmu pinarak lenggah panemban matur nuwun Sang Prabu ndak kira kaya ora kurang prayoga anggonku seba lan aja ndadekake grahing penggalih krana aku ora bisa basa karo kowe ditepungake wae aku Pandhita Kleyang Kabur Kanginan dene peparapku Begawan Kilat Buwana Kilat Buwana pancen bener kapara nyata. Lah banjur wigatine panemban Begawan Kilat Buwana kesdurawuh ana ing pendopo negara Ngamarta ngene Sang Prabu yektine waleh-waleh apa? Aku sowan ana setinggil negara Ngendraprasta kene iki makili perangan para brahmana, para pandhita, para kiai alim ulama ingkang mapan ana ing negara Ngamarta. Ingkang dina sakmengko lagi mrehatinake kahanan ingkang gumelar ana ing negaramu Ngamarta kene. Maknane kepiye Panemban? Nuwun sewu. Para brahmana ingkang sarta para kiai ingkang mapan ana ing negara Ngamarta kene iki gumun setahun jembleng serendeng. Kenang apa kok paugeran utawa dasar kang diugemi dening para Pandhawa, dasar negara sing dipercaya karo para Pandhawa kang mapan ana ing negara Ngamarta kene kok ora nganggo paugerane agama suci. Nanging malah gondelan karo sing jenenge jimat jamus Kalimasada. Kuwi dosa gedhe lho sinuwun. Kuwi dosa gedhe. Sabanjure angka 2.
sing diprihatinake karo para brahmana kang mapan ana ing negara Ngamarta angka 2 ya kuwi kenang apa? Kenang apa wong Ngamarta kuwi kok tansah nindakake adat lan budaya. Kayata sadranan, wilujengan utawa slametan, genduren lan merti dusun. Kamangka wis cetha ngeglo kang tanpa warana, kuwi kabeh ora ana tuntunane tumrap agama. Agama kuwi wis nemtokake tata cara lan cacakane wong ibadah. Ning kenang apa? Kenang apa wong-wong kang mapan ana negara Ngamarta kok gawe tatanan dhewe? Mula Sang Prabu mumpung durung kedlarung-dlarung ayo tak kanthi para Pandhawa lan para kawula ing negara Ngamarta wiwit dina iki padha mertobat. Mertobat bebarengan ing pamrih bumi Ngamarta bisa ayem tentrem wekasane manggih rahayu. Dene carane mertobat ya kuwi ing antarane siji, adat lan budaya kudu diilangi saka bumi Ngamarta. Kuwi angka 1. Angka 2, kabeh pusaka kraton negara Ngamarta kudu dilarung sajroning segara. Dene ingkang angka 3, wiwit dina iki negara Ngamarta kene aja nganggo paugeran utawa dasar kalimasada, ning kudu adhedhasar utawa awewaton agama suci. Yen Pandhawa gelem manut kelawan apa sing dadi ature Begawan Kilat Buwana, nganti kapan wae aku bakal nyengkuyung Prabu Puntadewa anggone dadi ratu mapan ana negara Ngamarta kene. Bima wang kunta kumpul patang gedhe sayang gongkara gadanira mubat melapit ing Panemban Begawan Kilat Buwana. Iki Raden Bimasena ya Raden Werkodara. Syukur yen kowe wis weruh karo aku. Kok mingset sing dadi lungguhmu gene ya. Panemban Begawan Kilat Buwana. Dina iki tak jaluk kowe aja mbebidung rasane mbarep kakangku. Merga Ratu Ngamarta dina iki lagi giduh sing dadi rasane merga ilange si Janaka kang tanpa pepoyan. Ilange Janaka kuwi merga Ngamarta kene hawane wis sumuk. Ngamarta kene hawane wis panas. Krana Pandhawa ora bener anggone nindakake pangibadah, ora bener anggone nuntun marang kawula supaya ngugemi syariate pangeran. Malah padha nyembah-nyembah wujute jimat jamus kalimasada sing wis nyata tabrakan karo ajaran agama. Ya, dadi cekak cukupe. Dina iki para Pandhawa ndok kongkon supaya nglarung wujude jimat jamus kalimasada. Manuta karo aku. Dina iki uga kalimasada wenehna karo aku. Tak larunge ana sajroning segara. Cangkemmu meneng luwih dhisik. Ndadekno sumurupmu Panemban. Kalimasada
jimat jamus Kalimasada biyen dituku nganggo prihatin. Dituku sarana laku. Dituku sarana sesirih sak piturute. Aku njaluk kanthi banget reganana Kalimasada sithik wae. Karepmu piye Raden? Yen pancen Kalimasada ndok kon nglarung, aja mbarep kakangku Puntadewa sing ndok kon nglarung. Nanging sing nglarung Kalimasada kudu kowe dhewe. Ya, yen pancen kaya mangkono, wenehno aku ndi Kalimasada tak jaluke tak larunge ana segara. Aja mbok jaluk ning Kalimasada kudu ndok tuku. Pira ajine, pira regane Kalimasada? Bakal tak bayar kenceng, ora utang, ora semoyo. Babakan regane Kalimasada pira, aja rembukan ning kene. Saru yen disawang wong pirang-pirang. Nanging aku njaluk paseksen. Njaluk paseksen piye? Murid-muridmu sing sekti-sekti. Murid-muridmu sing pilih tanding sajroning ayuda, murid-muridmu kudu samapta ing gati. Sawega ing diri jangkep sagedamane. Lho. Paseksen lak dadak ngejak utawa nganti murid-muridku kabeh gelem ora gelem syarate yo nggur kuwi. Kenang apa nyang-nyangan regane utawa ajine Kalimasada kok ora ning kene wae. Engko aku ora iso njupuk bathi. Wow. Kalimasada ki jek dibatheni. Elahane. Ya yen pancen kaya mangkono, besok kapan titi wancine? Ora usah dadak ngenteni sesuk-sesuk. Dina iki wancine bedhuk tengangi. Aku bakal methuki kowe sak murid-muridmu. Ya yen pancen kaya mangkono. Tegese Werkudara wis tinarbuka sing dadi rasane. Ngerti karo bebener pono ing kautaman lan sumurup ing reh Panembah Jati. Yen pancen kaya mengkono sinuwun Puntadewa, aku bakale nyuwun pamit. Aku bakal ngenteni ana ing tapel wates negara Ngamarta kang sarta nganti para murid-muridku kabeh. Iya Panembahan aja ninggal duga lan prayoga. Raden Werkudara, Raden Bimasena, aku njaluk pamit ya Raden. Ya Panembahan, muga-muga lepaso paranmu jembaro kuburmu. Puntadewa, iya sing ati-ati Panembahan. Yayi Werkudara, Yayi Werkudara apa ora menggalih? Iki mengko sisip sembire luput katuranggane, mesti kriwikan dadi grojokan gojekan dadi tangisan.
kowe gelem ora gelem mesti bakal bentrok karo Kiai. Gelem ora gelem musuhmu Kiai Werkudara. Kiai apa? Apa dikira Werkudara ora apal karo Begawan Kilat Buwana kae? Kae ketoke wong alim, nanging sejatine alim pulasan. Njaba putih jero kuning. Kepinterane babakan agama mung kanggo mecah marang kerukunaning umat. Pintere mung kanggo ngubupi lan ngompori para kawula supaya uripe padha ora rukun. Jaluke menangan. Perkara iki karepen Werkudara sing dadaki marep kakangku. Ya, kahanan sing kaya mangkene iki sing ndadekake negara rusak ya, Di. Sakwuse ana para brahmana, para kang ahlul kelawan agama, lah kok malah ambyur sajroning kahanan negara kang magepokan kelawan jabatan utawa kalenggahan. Tegese para kiai kang mendem marang jabatan kuwi wis babar pisan ora kena digugu sing dadi rembuke, ora kena digugu sing dadi kandhane Sena. Ya. Pancen bener kaya mangkono, malah kepara aku njaluk pamit yen iki mengko ana payo Werkudara sing bakal tanggung jawab. Ya mung tak jaluk sing kebak ing rasa kaprayitnan lan kawicaksanan ya Dimas Werkudara kandhanya Sekar Kehadung.
rekata sang Bratasena kampopo lengtang bintulu adi sarira ngamula dumeng kodhek wok simbar jaja yen ngendika gumalegre kaya guntur kadang panenggak Pandhawa kaya lindu yen maris jliteng Kresna kakangku sing rawuh iya Werkudara apa to darunanipun Kakang nganti Yayi Satyaki prapta ana ing negara Ngamarta merga kembang rawat-rawat ujare Mbok Bakul Sinambiwara dina iki para Pandhawa nandhang kingkin kejaba prahara kang animbrung jagat Ngamarta sinurung kadangku ing Madukara Arjuna murca tanpa wangenan kabar kuwi kabar ingkang kabur apa kabar ingkang kababar ing kasunyatan Sena wah iya bener kabar sing dok tampa kalamun ri palungguhan iki Ngamarta lagi kisruh Ngamarta lagi giduh barengi ilange Jlamprong sing tanpa pamit ilange Arjuna sing tanpa pamit yen to babakan Janaka yen to perkara Arjuna Siyadi kudune wis apal ilange Janaka kuwi ora bakal uwal saka telung perangan ya kuwi antarane siji wiku Aldaka angka loro Payo Katyuping Rana angka telu Wanodya Jinatukrama lungane Janaka Janaka kok ora ning omah Janaka kok ora ning negara Ngamarta Janaka kok ora ana ing kasatriyan Madukara Janaka kok prei pas ora tanggapan kok ora ning omah kuwi siji nek ora meguru ning Pendhita Wegik angka loro ya kuwi dadi senopati nek ora ya kuwi angka telu nginepi cah wedok endi ngono nginepi ning ndi ngolah kalih oh ya ya ngono kuwi kabejan sing ra kenek dimereni lho ngono kuwi tenan wong ketrima ora kaya Janaka iki tenan kek arep disuarani eleke wong jenenge kabejane wonge dhewe-dhewe lho kaya kabejane Janaka ora kenek kok babe Werkudara kok meri karo kabejane Paman Arjuna kene ndak kenek cangkemmu menengo ya ning Janaka kudune mikir piye aja mburu senenge dhewe Ngamarta kuwi lagi ruwet Pandhawa tanpa Janaka kuwi godhang Pandhawa tanpa Janaka padha karo sayur tanpa garam sayur tanpa garam eling-eling Pandhawa mung ibarate ndok sak petarangan mati siji mati kabeh mukti siji kabeh melu ngrasakake nanging ndak wawas lungane Janaka mesti ana sambung rapete kelawan Mamala kang animbrung negara Ngamarta iki supaya enggal pundhat mesti to Siyadi Werkudara arep menyang endi Ngamarta gegere Ngamarta mungsuh sing abot kuwi dudu mungsuh saka Jaban Rangkah nanging mungsuh sing abot kuwi saka jero negara kuwi dhewe lho tek ngono sak mengko sak perangan gedhe para brahmana lan para pendhita ing negara Ngamarta padha nganakake unjuk rasa
njaluk ganti dasare negara Kalimasada nganggo dasar liyane jumbuh karo kapitayan para resi lan brahmana kuwi mau. Babakan iki kudu enggal dirampungke. Kalimasada kudu digondheli kanthi kenceng. Mula kuwi Mara Gage Siyadi minangka dadi prajuriting negara kudu njejegake hukum kanthi sabener-benere lan saadil-adile. Yen ana pawongan ingkang bakal ngobak-ngobak kang sarta ngogak-ngogak katentremaning para kawula wajib disingkirake saka bumi negara Ngamarta. Ya, pandongamu sing tak jaluk. Muga antuk pengasih saka Gusti ingkang Maha Asih. Kowe peranaan Pandhawa kudu melu jumangkah, kudu melu merembyah. Ngestaken dawuh Rama Kyai, ngestaken dawuh Rama Kyai. Ya, ngestake dawuh Babe. Prajurit Dwarawati. Prajurit Dwarawati uga ora gelem keri. Yayi Satyaki. Kula wonten dawuh njeng Koko Prabu. Manunggala kekuatan kelawan barisan saka negara Ngamarta ya, Di. Eling-eling Pandhawa lan Prabu Kresna ngibarat kreta jaran sakusire. Dadi lamun ana bebaya ingkang bakal ngancam ngincim marang kawilujengane kadang para Pandhawa, prajurit Dwarawati aja mung meneng bae. Lho niki sendika mangestakaken dawuh Koko Prabu budala dina iki Yayi Satyaki. Kumreh kang bala lumares budaleng pro madya kowa warna-warna busanane sakehing prawadya obro busana nira swarane rame kumuro pintu ombak ing samudra.
Maju. Yo.
Ayo.